kira mayit e. Jedul saka njeron bumi. Ndara Antarja. Iya, Bagong. Enten apa kok pasuryane abrit? Bar ngunjuk anggur napa? Ora. Oh, Petruk iki ngeyel kok kandhane. Truk. Sing golek iki kowe. Wah, jan wak pancal raimu tenan. Wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku iki nutupono. Aku ra ono, aku tak slametke. Tok aku ben leren. Lah nek ngono. Ya. Bairono. Petruk ora ono, anu mboten wonten. Madosi Petruk. Iya. Terus ajeng mana pake? Petro arep tak ajar. Lho. Petruk niku wis lulus e. Lho, Kok arep dibelajari? tak jelak tutuki sirahe. Bumi goncang-gancang langit kelap-kelap. Biar lintang kang kumedhap. Titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita. Ilir-ilir, dilir-ilir. Ngapa kowe guyu Antarja? Saku ya tok katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora aja. Lho. Jo sapa? Jo ki jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jawa ora gelem. Kon ngundang ontor ngono ha. Metik apa ora kowe nek ontor? Wah, omongan karo wong kaya niki malah mumet siraku. Ngombe obat. Khawatir. Aku nggawa Apa? pelirita. Hus. Korene Petro. Ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepanangi karepe Antarja. Ha wis kena aku malang kene kok. Anggap aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo Sing tak adeni apa ojo? ora minggat, ora ngerti kerjane Antarja. Sembur melonyo awak bareng apa kowe? Jo. Apa? Kowe ngerti ra aku anake sapa? Lho kowe iki anake Semar. Ah, pinter. Semar iki sapa? Semar kuwi Radong kowe. Dewa. Bapake kesektene asline ora ana sing ngimbangi. Ning bapake ora tau sombong. Bapake ora tau apa. Bapake pondok menggunakan ilmu padi. Ning kowe ngerti aja. Yen anake kaya Gareng Petro Bagong iki ya dikai aji-aji Jaya Kawijayan. Ming welinge bapak Gareng Petro Bagong kowe tak wani aji-aji iki ampuh kegilo-gilo. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu gunake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani kakangku Petro karo aku wis ra iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane iki kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak tokke. Tak tokke jo. ayo gak ketokno. Rekasane wali talenan iki lho jo. Sing arep totoke iki apa? Aji-aji jenenge Ancel Galeng. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Ngagung mugi ngayomono marang Praja Ngamarta sak isinipun nuwun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan kono krami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu kok wayah Bathara jagat nuninggih Kyai. Sakalan bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Kyai Prabu Ngamarta. Asam paseganipun Madura Kyai Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Nama kepareng Pudya astutinipun ing Raka kunjuk ngersa Madura Kyai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Kyai Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kawula nom sampun mboten kirang prayogi wisawanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta Kyai Prabu Darma Kusuma
Sumawana paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu, kula ngaturaken karaharjan ingkang rayipun Puntadewa Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Jagat wasisane Bathara Wayapura jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing Raka ing Mandura. Mangya widada niring sambikala Durga Mendhak Kala Sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjung ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Amarta. Yai Prabu Darma Kusuma. Kula pundi nggo jimat paribeh Dayanana ing kasantosan mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Raka ing Mandura. Dinten sakmangke menika wonten praja ing Amarta Yai Prabu Darma Kusuma. Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katura. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Werkudara. Yo. Siadi ngaturake sembah lawan pun Kakang. Ya pancen kaya mengkono. Werkudara. Nggih. Yen peranganing para nayaka Punggawa negara Ngamarta munggahe Yayi Darmaji ngaturake sembah lawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih. Nanging sing gedhe pangapuramu yen to siadi ngaturake sembah lawan pun Kakang ora tak tampa. Werkudara. Apa aku duwe luput? Yen to pancen aku mbok anggap salah, dunungna salah ing kono apa? Kandhanono aku luputku nggo nendi? Umpama aku kudu nampa pidana bakal tak lakoni. Yen pancen Werkudara salah karo Werkudara. Piye? Aja kadok ati kajron menapa. Yektine sira Yayi ora luput tumrapun Kakang. Nanging kabeh para kawula sak negara Ngamarta iki padha prisa. Ora ana ingkang wajib mbok sembah kejaba mung Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Lah kok kadingaren temen dina iki siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang, mongko aja ta jamak lumaring menungsa nadyan dewa wae ora bakal kuwagang sarta ora bakal kuat nampa sembahe Werkudara. Ning kok kadingaren temen dina iki siadi ngaturke sembah, mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembahing siadi ana apa-apa ingkang tak sandhang Werkudara. Mula murih slamete pun Kakang ora nampa sembahing siadi nanging genepi tata kramaning Kadang Wreda tumraping Kadang Karuna. Pangestuning Kresna wae tampan ana. Ora sudi. Kok ora sudi piye? Kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara, monggo sembahku tak aturake kanthi lahir batin. Ning sabab apa? Kanthi mbok perceka kowe ora nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa sing ora nampa sembahe karo taruna mengestonono bocah nom pangestumu ora ndayani apa-apa. Mula aku ora sudi nampa pangestune Kresna kakangku. Ila dalah. Ngono to Yayi? Yo. Ya wis. Yen ngono ora ketang rada sesak rasaku, rada tida-tida penggalih nata Ndarawati. Sembahe Werkudara tak tampa tumuli pangestuku tampan ana. Wenehno ngono kapan-kapan tak jumbuhi. Kosek to pangestu kok kapan-kapan dijupuk ki piye? Kosek to kowe iki jendat tak pikir-pikir sing gawe perkara iki kowe Kresna. Werkudara ngaturke sembah kanthi lahir batin ora tak tampa. Mula ya wis member yen wangsulane Werkudara kaya ngono kuwi. Wis rasan dadak digawe-gawe. Iki mengko ndak malah kriwikan dadi grojokan gegoyon dadi tangisan. Sembahe Werkudara tampan ana. Werkudara. Nggih. Sembahmu tak tampa kanthi lahir batin, pangestuku tampan ana. Oh, tak gegem dadiake jimat. Lah, ngono ora wis rampung lho. Senengane kok tekan ndi-ndi ora? Bule kakangku. Bule kakangku aku ngaturke sembahku katur. Bule kakangku. Wah, bule kakangku. Koko Prabu. Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten paring pangandikan pancen tak jarak. Lho kok pancen dipun jarak kados pundi? Siadi ngerti dhewe. Asmaning Baladewa ki pirang-pirang? Baladewa, Kusumawaning Pita, Balarama, Jaladara, Kakrasana, Karsana ki jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut Sanggon-gon. Bule ki wis ngerti yen kuwi sirikane pun Kakang. Kok disebut Sanggon-gon karepe piye? Mbok yo matur sing apik. Baladewa kakangku aku aturke sembah. Ngono rak yo prayoga. Werkudara? Nggih. Apa tok jarak to? Jarak piye? Bule ki rak sirikaning Koko Prabu.
Mbok yo aja disucapke sak nggon-nggon to, ora prayoga. Ngerti to nek bule kuwi sirikaning Koko Prabu, aja pisan-pisan nyebut bule, sabat bule kuwi mau. Dadi Prabu Mandura nek Koko Prabu iki diundang nganggo jeneng bule iki ora trimo njaluk tulung balen ana ping 1000 kas. Werkudara leren kok kowe bule. Wah, Baladewa kakangku. Werkudara piye? Yen pancen ora sagu dadi bule. Kowe munggah nang kayangan kowe gugato karo dewa. Lho kok gugat karo dewa piye? Wong urip ning alam padang ping saderma urip. Mung saderma nglakoni wujud apa wae. Kudune matur nuwun Gusti paringi urip karo sing gawe urip. Bungah susah, bejo cilaka, sugih miskin, wutuh lan cacat. Kuwi kabeh keparingi sing Maha Kuwasa. Kowe diparingi bule kok ora ngakoni. Tegese kowe ora ngakoni karo sing gawe jagat. Wis rasa mecah. Malah mulang karo wong gerang. Sembahmu tak tampa pangestu pun Kakang Tambanana. Tak gegem dadiake jimat Baladewa kakangku. Padha diprayogakno anggone lenggah ning datul ya Praja Ngamarta. Yo, Werkudara kaya ora kurang penak. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Arjuna tak tampa pangestunipun Kakang Tambanana. Janaka tak tampa pangestunipun Kakang Tambanana. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Kembar tak tampa pangestunipun Tambanana. Kula sedewa. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tambanana. Kula pundi nggo jimat karipe dayana ing kasantosan. Nggih, kula pundi nggo jimat karipe dayana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu saestu damel gagap gugup guragapan raos sing manah. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan dak tanpa pepuyang. Upami alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Ayaka Indrawati bilih rika nggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhi ngrakit prata kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha nyawisaken Hermawar. Kinarya amiji nyampean paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Koko Prabu, Yayi, kula wonten timbalan ing adhawuh. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Persasat kadidene kejugurkan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Namung semantena tata upacara ingkang prajaning mekaten menika kala wau boten saktepipun menawi paduka pisungssungaken dhateng Raka Indrawati krana saking pangraosipun ing Raka Indrawati pendak-pendak kula sowan dhateng Praja Ngamarta menika tanpa beda kados dene wangsul dhateng Praja Indrawati. Mila mangsa kala benjang menawi wonten wekdaling kemirunggan Yai Prabu sakula wangsa nedya tetinju tedhak dhateng Praja Indrawati kaicalma jiga kelawan Pakewut Durgama Sangga Runggi. Indrawati karengku kados dene Ngamarta. Koko Prabu saestu adamel bombong raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Ing mekaten daya-daya kula cumadeng dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana tuwin wadyabala. Koko Prabu monggo kula kanthi manjing sak lebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta. Koko Prabu, Yayi, malih-malih menapa estunipun sowanipun Raka Indrawati wonten Praja Ngamarta ingkang sepisan tetinju juwananing kadang-kadang kula para Pandhawa syukur mangayu bagya sekti jumuruh dene para Pandhawa tansah kahayoman dening panguwasa mingdat kamurwedat dene dungkap ing ngangka kalih. Sowanipun Raka Indrawati dinten samangke menika namung wonten suka lilaning penggalih. Paduka kadang-kadang kula para Pandhawa taminipun paduka Yai Prabu Darma Kusuma suka sabiyantu dhateng bot arepipun Raka Indrawati. Pandhawa kedah saged damel pepadang kawontranipun ingkang Raka Indrawata. Yai Prabu Darma pengin nganti dhateng Raka ing Mandura supados dados saksi tama aturipun Yai Kresna ingkang tunjuk paduka Yai Prabu Samyaji. Sanget boten kinten bilih negari Indrawati ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada. Monggo nuwun sewu, boten namung ngetingalaken labatanipun Yai Prabu babar pisan boten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet Yai Prabu Kresna ing saged ngudari. Pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ing saged damel pepadang kawontranipun para Pandhawa. Mila dinten samangke wonten suka lilaning penggalih
keparenga sabiyantu dhateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu Kresna, Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu ingkang sejatosipun Pandhawa mboten badhe selak. Namung gandeng Pandhawa menika mboten namung punta piyambak. Klebet Werkudara Janaka tuwin kembar menika klebet piranganipun para Pandhawa. Mila menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun saha dangu dhateng kadang kula sekawan. Menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Monggo penemuning Siadi kepiye? Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhanget apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Ndwarawati. Nadyan Werkudara mbok dawuhi munggah gunung. Yen perlu jegur segara aku sagu. Waton dadi sarana walyaning Projeng Ndwarawati. Aku ora bakal selak. Nadyan ingkang rayipun Arjuna. Bebasan kula kadhawan manjing tumangan kula mboten badhe selak Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu. Nadyan kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Wonten dados dawuhipun Paduka Kanjeng Koko Prabu saha dados sarana walyanipun Projeng Ndwarawati. Nadyan kula kadhawan beto barang ingkang ngawrat. Kula ugi mboten badhe selak. Koko Prabu wonten dados sarana padhang lelamanipun Koko Prabu Ndwarawati. Koko Prabu Paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang. Sanget ndadosaken suka marwata suta saklebeting manahipun ing Raka Ndwarawati. Ing mekaten Koko Prabu tumunten kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedah katindakaken Pandhawa mboten badhe selak Koko Prabu. Yayi, wale-wale menapa? Nalika ing Raka Ndwarawati nglampahi Sarenaritis sesemek Raja Mula bebantal Bata Sarembang. Wonten swanten iki dumeling wonten ing karenanipun ing Raka Ndwarawati. Bilih negari Ndwarawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Negari Ndwarawati saged manggih menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu mboten sanes kejawi namung menawi para Pandhawa paring ampil wujuding pusaka ngamarta inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Kinarya nambak rengkaning praja, kinarya tumbal wadaling Projeng Ndwarawati Yai Prabu Ngamarta. Dereng ngantos paripun anggen kula nampi sadaya pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu. Menika mboten pangling kadidene sowanipun Panakawan Petruk. Sumawana Panakawan Bagong Koko Prabu. Yayi, kula piyambak ugi mangertosi. Dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Petruk menika tasih abdi Ngamarta. Mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos tumuli katimbalana. Menapa wigatosipun Petruk sowan? Koko Prabu? Nggih. Panakawan Petruk sowan kaliyan Panakawan Bagong. Lah iya, pun Kakang wis ngerti. Nek Petruk wae nadyan wujuding Panakawan ngerti tata krama unggah-ungguh. Piye tata kramane ngadhep marang Narendra? Piye to unggah-ungguhe ngadhep marang Narendra? Kuwi Petruk wis ngerti. Coba to saiki gagasen. Bagong ki laku dodok ya ora, nyembah ya ora, ratu dijak salaman ki anggepe apa? Gong, aku ora iso mong rowe to. Melu kena ning tata krama. Aku lek ra tata krama nggon endi wis? Ratu kok tak jak salaman. Kok sik to? Saku tak matur nuwun suwun Prabu Darma Kusuma. Matur apa? Sinuwun. Bagong kepiye? Sampeyan gerah penggalih kula jak salaman. Ora Bagong. Lah kuwi do dirungake. Wong sing dadi ratu tak jak salaman santai wae kok. Wong liya do gegeri iki ngopo? Wong ya derajate padha. Dheke karo aku ki mung daya. Padha-padha entuk wedang segelas. Kok rame lho, Gong. Sing elek iki sinuwun Mandura, ora peduli. Aku nang kene iki nang gone juragaku. Juragamu sapa? Ndara Pandhawa ra juragaku to? Bagong. Non, ning kowe tudu tata krama. Kula nek ra tata krama nggon apa? Lho, kok sak malah sajak soro leh ngomong, kok sik to? Koko Prabu sampun to. Ora, aku mengelekke Bagong. Aku pengen Bagong kuwi ditata krama kaya Petruk. Ngadep ratu kuwi ya kena ning nganggo tata krama. Lek kula kurang tata krama nggon apa? Wah, jan. Sesore kok gawe masalah lho. Wis kok aja tak tanduki ya aja tak tanduki. Kok tanduki piye aku ki wong emosinane. Aku nek digetak wong iki cepet nesu e. Mbok alon iso to Bagong, kowe nganggo tata krama, ngono ora apik to. Bagong. Nganggo tata krama. Ha iya. Mengkene kono kok bengok-bengok. Koko Prabu sampun. Sampun, mangke malah panjenengan boten kajen.
Lusirku ki ngandani ya kena ning aja ning Pasewakan. Menika nembe wonten Nalindra Sriwaka. Mangke ndak malah gegeran kaya ora apal karo watake Bagong. Ya wis tak kuat-kuatke. Ora kuat dibecakke. Oh, Bagong ora. Iki senengane nek aku wis wegah aku wis omong karo kowe to aja gawe masalah. Aku ora gawe masalah diwarahi kok. Aku nek diwarahi sapa-sapa ora wedi. Petro dalem Padhararja sapraptamu Panakawan. Wilujeng Gusti, nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa Bagong Padhararja. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Sowan kula nering sambi kala kula kepareng ngaturaken sembah sumukeming pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Kula cancang pucake weni dumaweng wijang runa keting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan modar. Wong niki dianggep ora tata krama. Oh iya. Iya kandhake bahasaku ya apik. Petro Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun Sinundarawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Petro tak tampa pangestu tampanana Panakawan. Kula pundi jimat paripin dayana ing kasantosan. Ponokan Bagong Padhararja, panjenenganipun sinuwun Kresna wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Dipun sekecaken nipun lenggah sinuwun. Iya Bagong kowe wis ora kepenak Panakawan Bagong. Matur sembah nuwun. Petro Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wong edan Bagong Padhararja. Wong edan Bagong Padhararja. Lho lha iki ya ora ngecek karo aku iki. Aku ki ratu nimbali karo Batur kok ora diwangsuli iki piye Kresna? Gong, mbok wangsulan to. Wis ta ora aku mlebu rumah sakit jiwa. Ha ya urung. Mbok sing apik nek ngomong ki. Ngenake atine Urawang, ngenake atine kanca iki sepira abote to? Aku ki nang omah disembah anak putu lho, Tru. Bojoku wis ngambung tanganku. Kok nang kene mung diedan-edanke, harung tau edan dunekke edan. Kok Prabu menika ya salah kok. Lho salahku ngono apa? Wong Bagong ki ora tau edan kok dunekke edan. Ya aja ngono to. Nadyan to kawula ning aja sak kepenake dhewe. Wah, sajake loro ati tak unekke edan. Inggih, sajakipun ngaten wong Bagong ya kedunungan rasa. Ya to Bagong. Ah iya, anu nggih. Ya wis. Anu apa? Bagong. Wong bagus dhewe sak donya. Raharja sak praptamu. Bagong. Lho iki dunekke edan ora wangsulan direke bagus ora wangsulan. Sampe lu nang jero kowe mari geger wae kok kowe. Wis ta ora aku bagus, aku ki ngilohi sok semaput lho, Tru. Kok dunekke bagus ki lho, wong mlulu karo wong ece iki nglarake wong mlulu. Wong ngerti ora wong mlulu? Ora ngerti. Wah, kudune ngerti wong mlulu ki nek wis dimplok terus di ngelulu, Diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge, ning serole nyuwara, ning wonge sing dunekke ning jejere. Kuwi lara banget asline. Aku ki bayi wis tak liling sok mecicil. Kok dunekke bagus. Kok Prabu sing lumrah mawon. Yo Bagong Padhararja sapraptamu. Mantunipun Ndara Baladewa ngono penak dadak wong bagus wong elek. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana. Kula tumpuk kula lho yo kowe. Modal ora kowe. Walat karo ratu iki ngono kuwi. Kula pundi nggo jiman dayana ning kasantosan. Petro, Nuwun. slamet. Nggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong. Nuwun. Ora celometan. Iki keraton tutundang kamu. Wah, anggere sing gocek kaya idak dasmu. Diwangsulan saiki gage. Mana-mana ora wani kok. Ditandasi anu dhewe apa? Ha sing seru. Baterene entek. Baterene entek. Tak cc kok men rada seru to. Tak cese. Petro Padhararja, pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Bagong Padhararja. Panjenengan Ndara Janaka wilujeng. Apa Bagong? Baterene entek. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Petro Padhararja. Wilujeng Ndara kembar. Bagong slamet. Pangestunipun kembar Ndara. Ndara.
Wilujeng bekti kula kandha nggih, Den. Iya tak memengestu ta manono. Petro dalem sinuwun. Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan margake matur marang panjenengan ingsun. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Petruk matur ingkang terwaca. Sadèrèngipun kula matur kepareng kula aturaken tebase di sekolah bunintulen kula puapun tangga bilih wonten lepan kula nggih kula munjuk atur ngersa paduka sanata. Lan nyuwun pangapunten mawi kiranging tata krami duna dung kaping tanduk jar kula menika namung batur, kula menika namung panakawan. Mila mboten aneh menawi kirang tata krami, mboten aneh menawi kirang subasita. Ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula niku mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nggih. Ya kene bapakmu dene utusan marang sira Petruk. Ngaten sinuwun. Udakawis sampun wonten setunggal candra menika, bapak menika kula wis padhake niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Lah niku dadi bingung raos sing manah kula kali Gareng kali Bagong. Wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar, dicaosi undukan ora diunjuk. Penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange. Mula kula kuwatir nek nganti eneng apa-apa sing tumandu dhateng bapak sing kelangan nggih ming kula Gareng kali Bagong. Terus kula cakelu sowan kersane bapak. Matur kersanipun bapak. Pak eneng apa, Pak? Nek pancen bapak kuwi duwe kepinginan, bapak ngendika karo anak-anak, bapak ki wis sepuh, tur anak-anak wis mentas kabeh. Sing jeneng wong urip ki Cakra Manggilingan. Zaman aku isih cilik, Gareng isih cilik, Bagong isih cilik biyen, tok tetah, tok dulang, tok turuti apa penjaluke anak. Lah saiki nek anak wis mentas kuwi, nek wong tuwa wis tuwa, kuwi dadi tanggungane anak. Penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggungane, tanggung jawabe anak-anak. Mula nek bapak duwe penjaluk ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi. Kula matur ngoten niku. Iya Petruk. Bareng kula matur ngoten niku bapak terus krekel-krekel sikile gelem mandhap sancak. Terus gelem nyawang kula kali Gareng kali Bagong. Terus bapak paring pangandikan. Petruk, Gareng lan kowe Bagong, kowe aja wedi, kowe aja bingung. Aku ngene iki aku ora gagas uripmu, aku ngene iki ora gagas uripku. Aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe. Ning aku kaya ngene iki aku gagas marang kewajiban sing tak sandhak. Kewajibanku mbiyen nalika aku ditarik karo Kanjeng Rama Sanghyang Wulung Bathara Tunggal, kepengin urip ning kayangan apa ning jagat. Aku pilih ning jagat, pilih dadi pamomong. Tumuli aku medhun ning jagat. Lan aku sinampiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satria ingkang ngaturaken ati suci pepayung budi rahayu. Satria-satria ingkang nengenake marang kautaman. Wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi pirang-pirang turunan sing tak dherekke. Kok rasaku kaya mathuk, rasaku kaya cocok lan gathuk lan suwe dhewe aku momong marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti celaprang. Nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe, ya kuwi negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Truk. Nuwun sewu lho, sinuwun kula nirakaken swantenipun Bapak. Iya, Petruk ora apa-apa. Kowe tak kandhani. Negara Ngamarta menika biyen didadi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, Gemari Pakarta Tata Raharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut manunggal kebak karo kunal manunggalake tekad sebaya mukti sebaya mati njunjung marang derajating praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta mbiyen kondang kaluka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta. Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Truk. Wonten niku. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe. Luwih-luwih saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Kulit urip marang ora tentrem mergo akeh para kawula iki padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta, ngudel bingung nungsang puyang numbuk bentuk sakarepe dhewe. Pekasan mentala karo sanakku lakon kasembatan kang ginayuh. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta ki saiki krisis moral. Ngoten niku Bapak.
bapakmu ngerti moral. Ngertos nek arepa piyai ra sekolah ning mergo srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora mergo saka sekolah. Srawung niku nek jembar srawunge ora bedak-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Mergo nglumpukke ngelmu saka kanca rowange niku ngoten. Iya Petruk nggih. Lah terus kersane bapak aku arep dandan-dandan negara Ngamarta. Mergo sawangan apa ora gawe perih ati papan-papan pamulangan papan-papan panembah ora padha diparani sing diparani papan-papan maksiat mung perkara bab sepele wae wekasan mentala ngilangke karo nyawa kancane nyawane sedulure. Wah kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe to. Ngamarta ki tak etung namung sak uruping damar sak umuring jagung nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula. Bapak niku wong seken wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku nuwun sewu, napa-napa sing nyukupi anak-anak kok arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikanku, "Sik, Tru. Sadurunge kowe kaget, aku bangun kayanganku ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana muti arut mutiara jamrut hergeni ora. Ning bangun kayangan ki mung sanepa, sane paning tembung. Mergo kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak kamanunggalan ayem lan tentrem. Ora ana rasa memungsuhan ki urip ning kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Wonten niku. Lah terus kula matur, lah terus kersane bapak pripun? Syarate kowe tak kongkon. Teng pundi, Pak? Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturna rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Mergo ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pengarepe. Nek pengarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mreksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa. Kuwi ndadake rasa gumregahe para kawula merga digatekake karo pengarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan. Mresani para kawula nggih sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula nek perlu ditanting. Ngoten. Rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting. Kowe kurang apa, kowe butuh apa, lan sing tok karepke piye. Niku mengke bakal metu kabeh penjaluking para kawula. Ora kok mung ditampung ning dilaksanakan, tegese diwujudi ngoten. Iya Petruk nggih. Mula sowan kula Sang Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumedados nalindra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacak, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Sasampunipun dados nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dhateng masyarakat, bantu dhateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula. Ngelingi panjenengan enggah dampar menika amargi semantenipun para kawula. Aja mung para-para nalindra sapepadane sing disrawungi. Cembengan dumedati nalindra terus srawunge karo Ratu Ndarawati, Nalindra Mandura, mau srawung karo para kawula. Wonten niku mboten sae. Mrika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat lima sada mujudaken negari kang adil makmur warata tyas bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk nggih. Lampung. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara nggone dhewe bar pidato terus sumene terus sumene pisanan sop. Wah. Sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi. Iki nang kratone sop. Sop sepatu gelem apa? Sul. Sul sepatu, sop sepatu ora. Wis kari ngenteni Petruk dalem Pandhawa kuwi 5. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya Petruk. Oh monggo menika langkung prayogi. Werkudara. Nggih. Penemumu piye bab ature Petruk? Kuwi becik lan apik. Petruk. Nun.
yen bapakmu arep bangun kayangan yen perlu Prabiya aja metu saka bapakmu Jodipati mbok tahu bandane ora bakal wegah waton kasembatan penjang kamu alhamdulillah proposal 1 masuk Ponokawan Petruk njupuk saka maduku ora aru bakal wegah Petruk matur sembah nuwun Koko Prabu monggo bidal dhateng Karang Kadempel Petruk yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa waton kelakon penjang kamu lah piye Gong Kok nak tekan omah omong bapak ya? omong bapak piye Aku bendahara. kowe iki anggere ana danane nglumpuk kok mung arep dadi bendahara wae Sing jujur anake bapak iki meng aku. Ora ana sing ora jujur. oh Aku wae aku nyekel deki setiti kok. ya syukur Paling pol tak Sinondrawati kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sadana kangge menapa bakal kanggo srana waliyaning Praja Ndrawati krana Ndrawati ketaman pegebluk mula kowe ngerti dhewe pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake sing tiba mburi kudu tiba mburi ora kena dumeh ana apa-apa sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petruk wo la wis. Gong ayo mulai Mulai piye? ha iki ora sukses arep didukung Ndara Werkudara Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik Lah dhisik sapa? Sinuwun Ndrawati Terus Sinondrawati ngapa rawuh mrene? negarane ketaman pegebluk Ah terus nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada iku ngapa? kok ngoyak wae to Iki pertanyaan wangsul ana. ya tumbal negara Ndrawati Kok ditumbali mergane ketaman pegebluk kawulane iki ngrekoso uripe isane Waliyan Nirmala Temajati nek ditumbali pustaka Jamus Lima Sada paham matur Tru. kok matur piye Kanan iki terasa ganjil Tru. kok ganjil Iso matur ora we? ora Mundur. kowe arep matur Heeh. ora gawe masalah lho Wis ta, mundur ah. Kowe iki mung iso omong ning ora iso goleki solusi terbaik. Bener nih. kok teles to Gong Kathokku teles e. boyo ganti ora Aku sing matur. ya ora gawe masalah Ora rasa kuwatir. Name kene. iya Ponokawan Bagong Nun inggih arep ngopo Ponokawan ajeng menyiliki kidik. Apa Tru? menyeliki diki Kaya keruwe. Ajeng mini siliki iki. Anu, apa? Niti priksa pangendika panjenengan. bab sing ngendi Jare wau ngendikanipun Sinten Para Prabu Ndrawati rawuh mriki mergi negarane ketaman pegebluk. iya Bagong Terus nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada selanjutnya Koko Prabu rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kinarya nambak rengkaning praja kowe arep ngopo mangke riyen. Nun samu nggih sinuwun. Sing jeneng pegebluk menika dipun dawuhaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah. Dikandhani apik-apik wis ora gelem, anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Molima dilakoni wonten papan. Paring pegebluk dhateng papan niku merga menungsane wis ora iso dikandhani. Niku ingkang disebut pagebluk. iya Lah saniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Ndrawati paring dawuh nek negarane ketaman pegebluk. Upama ana pegebluk lho, upama niku sing ketaman negara Ngastina. Merga Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. iya Ning Ngastina sing ratune angkara murka kok tenang-tenang saja. Malah Ndrawati nuwun sewu. Ndrawati niku pepethinganing negari. Apa ta sebabe kula matur pepethinganing praja amargi Ndrawati niku sing lenggah ora ratu biasa. Ning ratu luar biasa. Apa ta sebabe disebut ratu luar biasa? Mergi Sinuwun Ndrawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu niku
dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang apa Tru? Lho ya. Areng kabagian dhateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora ketaman pegebluk. Kok Ndarawati sing nalindrane ketitisan dewa kok ketaman pegebluk niku nuwun sewu. Perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Mergo saniki ngaten sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki, ning atine menungsa sapa sing ngerti, runtang-runtung saben dina, ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Mula saniki ampun nganti gegabah, ampun nganti sembrono, arepa panjenengan nganggep menika Igeng Raka, pendak dina kumpul kalian para Pandhawa, ning sinten ngerti? Ngoten. Atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik saka apik dadi elek, saka elek dadi apik niku mung kantun ngedhepke paningale tok. Cak ngoten niku wis malih atine Sinuwun Ndarawati. Menika ingkang sepisan. Iya Bagong. Ngambil pindho Padha sero, Gong. kanggo bengok-bengok lara ya Mas. Ayo mau didhawuhi ora gelem kok. Oh, ya wis ora apa-apa. Kuat-kuatke. Ingkang angka loro. Saniki niku akeh sulapan. Saniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi saniki nyewake, mergo saniki akeh reok. Nuwun sewu, ampun gampang percaya. Mula Nalendra Lenggasiniwaka menika aja nggunakake netra lahir tok, ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Ndarawati sing palsu, nuwun sewu, pustaka Jamus Lima Sada iso digawa dening Sinuwun Ndarawati, mongko jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu terus sampeyan kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Pusaka Jamus Lima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan pustaka Jamus Lima Sada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ada Tru? Menika leres lho kula sing ngomongke. Mula kudu kedah ngatos-atos. Adan ning nek sampean rawuh karang-karang kedempel niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mangparingke Sinuwun Ndarawati ya kena. Ajeng mangparingke Petruk kalih Bagong ya ora apa-apa. Niku berbawasa wonten asta paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Dasamuka. Barabaya. Gong, Dharma Kusuma. Ngoten. Kula satri menggalih. Mboten pripun-pripun lho niki ping ngemutaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendrajala mungsuh ingkang marajal saka sela-selane garu. Sapa sing ajeng cilaka Sinuwun Pratri menggalih? Aning jajalanan Sukertani bawuna iblis lah. Allah taala. Lah kok dadi Bagong ucape drewili kaya grojokan nyerwete kaya betes semono patogalan. Wah, langap-langap ucape nang ngarepe Kyai Prabu Dharma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Ndarawati. Parat. Tru, gentenan Tru. Gentenan piye? Wong sing muni-muni kok sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki. Semiki. Waduh. Dewi senengane ora gagas kok. Neng kene neng sapa iki ora gagas. Kowe mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene kono Sinuwun Mandura. Urang gedhe. Soalnya nek bandem aku iki batako. Iya. Aja meng krikil. Wow, cilaka iki. Bagong. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau guneman piye? Nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae akeh banget lek kula omongke. Sing dikersake sing pundi? Kowe mau nguman-uman karo Prabu Ndarawati ya. Kowe ngono-ngono ya Prabu Kresna. Kowe nguman-uman karo ya Prabu Ndarawati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna menika Ratu Ndarawati. Karo aku sambunge apa? Lho, pon ijab napa? Ndut. Cengengesan. Tak kira nek isi ijab e. Jare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna ya. Gong ora cengengesan kuwi
Blandang nenggala mudar kowe. Ya kene cocok aku iki nek dinesoni wong ora iso wangsulan. Lho. Ngene to. Ngene to diwangsuli kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Ambek diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mung gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Aku gawe masalah. Ha senenge. Ndak sepi kahanane. Aku iki nek ora tak gawe masalah iki gawe satra. Ya. Tenang bae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petrus sing maju yo. Kula sing mburi kok. Wis gak masalah. Ya aku sing alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyunaken pangapunten adi kula Bagong sing. Bagong niku lare ndunggal warisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong nek digagas marahi mangkel, marahi nesu pun boten usah dipenggali. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Semisal pindho, Bagong rasane mengi Prabu Turawati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali munake Prabu Turawati. Kuwi dadi murkane ngono Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trima yen to adhiku Turawati diunah-unahi karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ling rembug kono. Aku wis pepetane to. Kanggo apa mergane? Lah iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe nyoba nyuwun ngapura dhewe. Gah, Lho. Aku iki mbok nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Mas ayem ora ayem. Wis munake aku wong edan. Mau aku teko dunake ora tata krama. Ha iki terus piye? Wis waneni wae. Waneni dengkulmu mlocot kuwi. Sing arep wani Rusinu Mandura sapa? Aku ae kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to Gong awake? Wae nek ra wani alah dene truk. Waneni. Nek Gusti Prabu Baladewa sisan gawe ngarep kene. Kene aku ndadakake ngomong. Nek wani ge wani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi ra sampe melu-melu. Saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Karepe piye? Lho, sermu piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu piye? Kowe wani karo Hyang Prabu Turawati? Mboten. Lah kok kowe ngune-uneke? Kula ora ngune-uneke, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Masalahe nang kene. Ambok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Ora usah sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan. Nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali Kondo karo bapakmu. bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kok ngilo karo gitoke. Bapakmu kok nyawang karo cengele. Bapakmu ki mengkene gedibar 17 wong arek nyolong mripat. Wong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong. Ngapa? Kowe iki ngopo mentateng barang iki? Nek ora wani ora cerewet. Bapak lho tra iki. Iki sing dunake bapak. Bapak kita sembah. Bapak loro tak presake. Tak tirai tak gawake intip. Men bapak iki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-uneke. Ora semangkean kowe bol. Loh. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jenengmu Baladewa kok ora gelem diundang bol. Kon ngundang ambeien. Wes. Bagong kurang ajar tenan. Wes meneng terus nek ora wani metu sana. Kono metu sana aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan. Ngene Mas, kowe aja suya-suya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedibar 17 wong oleh nyolong mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lahir pancen kere. Pancen gedibar 17 wong oleh nyolong mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah. Ismaya.
Ismaya apa Ismanto? Ismaya. Kowe ning KTP ki Ismanto. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif wae takonane Semar. Kae Sanghyang Ismaya to? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi, kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan pol kowe nek piknik ming nang mall, ya ta? Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nang omku. Lho, om sapa? Om Guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngece karo bapak ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok sewenang-wenang karo aku ki? Maksudmu piye to? Kok kowe sewenang-wenang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis sistol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe nek entuke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa? Ora, seprene aku ya ming mancik waktu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes. Jijik kok ora. Aku ming nagih Balak Dewa. Kene iki acor, kene kita aspal. Wah, kowe ini arep magang. Janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan, kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula, kowe tak demo jengkelang kowe bae. Akon piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmaku semua mula tajak salaman. Kuwi ora iso. Aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku. Dhek sing ngayomi aku. Dhek sing ngesui karo aku. Aku juragane. Ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2. SD ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Oh. Kurang ajar ayo gurune muring-muring. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono sak. Biar kurang ajar iki. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar ora. Ayo Mawang Sulan. Kan ini sampean ngejan apa? Wah, panuswane jajalan. Kowe saya ngino Maranata Mandur ora perlu dewa. Saya ngias Maranata Mandur ora perlu dewa weto. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene songko iki kadidane golek wewenang kaya pustaka Jawa Jiman Konsoto. Piye kuwi le omong kowe? Ala cek balik sede-sede berjeli jela piye. Mbok alon-alon waktune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene songko iki kadidane golek dewa. Wenang boyong pustaka Jawa Jiman Konsoto. Terus? Aku ditantang itu. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono go aku, Mas. Semono go aku. Kowe iso gawe bali Bagong, nek iso nglangkai kuwancane. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak meng ketengok. Nang Petro niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing gawa Petro. Dek jajan ya kula ming turan. Ora tak patekke. Lah iya lah saiki karepmu piye?
Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo ning gandeng niku wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petra wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petra niku kakang kula, Baladewa kakane Kresna. Kakang mungsuh kakang, Adi mungsuh Adi. Ha, itu baru jos. Bagong, Nun, ora demek-demek arep gelut ta demek-demek. lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nek ndi papane wong neter kadegayan. Lho, sampean krungu lho kula rasane. Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Pajake nyepeleke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku ki wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para Panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petra mungsuh Prabu Baladewa, sampean kudu mungsuh aku. nek kowe musuh aku ora imbang. Wah, aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Makane seneng to. Mbah, Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Kene guyu. nek kowe musuh aku kowe kalah. Sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak kamali senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra, Pak Babin nganggo benda mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya. Terus kowe tak tibjes. Kula mati. Iya. Terus sampean nggawa Sekar to? Iya. Aku duripke. Lho ora. Kok ora duripke? Lho, mungsuh kok nguripke ki piye? Mungsuh mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sida ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ora gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Tiwas mungsuhe mempeng kene ra urip wae. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petra. Sinuwun mandura menika juragan kula. Menika pepunden kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal jawi. Ngelekke kalih Petra aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih matur sembah Sinuwun Drawati nyuwun pamunten nggih ping gojek. Ora apa-apa Bagong. Aku ngerti watakmu. Nggih. Wis ana ndak metu. Nggih nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Dawarku dalan nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati Bagong. Dalan kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Dalan kula Dewa nyuwun pamit nggih, Den. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Aku bali sik ya, Mah. Atur-atur kamar. Nomor WA-mu isih sing iki to. Tasih. Engko tak. Ngoten mawon nggih sinuwun. Kalih Petra niku kanten kandhan-kandhane angel tenan. Petra niku siji wonge gampang nesu. Mbok bener mbok luput mesti nesuhane iku lho kula sing marahi ora jenak nek ngejak Petra nang ndi-ndi. Iya, jenengan nggih preso piyambak to karo Prabu Baladewa kok wani Petra niki ora jajal. Iya Bagong. Nggih. Mula nek mboten kula elekke ndak ora mendho. Iya. Mergo Petra niku sing diudeni ming siji. Sopo? Kula. Iya. Moko nek tak kula kene, "Truk, ora kaya ngono." Mesti mandeg. Iya Bagong. Nggih. Para Iya. pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Doro. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Doro lan pamit. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati Bagong. Tenan lho, winginane niku bojone ora ngerti apa-apa. Cucuk ember kalih Petra. Kanthi tak elekke ana apa Petra mbok ora anarkis. Niku nembe didelekke. Kuwi mengko entuk hukum saka Praja Ngamarta Bagong. Lah nggih nek wonten sing ngono rak malah kewirangan to. Iya. Pun nggih ngoten mawon mung ngabari kok niki wau. Iya. Ampun ngantos enten napa-napa. Iya Bagong.
sareng pareng. Prite? Iya. Ora, Gus? Iya. Dara? Iya. Ora, Iya, Bagong, iya. kapan kae? Kapan? Boten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petro nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kowe terus sakulae doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok yo dipenging. Ngangge wong kula pengingane sing ngejak jajan kula ya. Oh. Lah ya wis. Atene kula ora madang nek menging. Iya nggih. Pun ngaten mawon sinuwun. Iya sing hati-hati. Ana nggih. Iya sing hati-hati. Oh nggih. Iya sing hati-hati. Iya sing hati-hati. Barang Iya sing hati-hati. niku karo Petro janjane. Ora janjane kowe iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bolak-balik kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong Nun, Ratu Siniwaka ora nggawa dhuwit. waduh. Sampeyan yo ora? Ora. Walah, tipis kabeh. Ora duwe. Alah, rung ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Ma, Nun, mesa ora? wonten gangsal 12. Hah? Wonten gangsal 12. Tak jubuhe 5.000 entuk. Mengke nggih arisan. Rasa melu, arisan iki nggo ngopo ora? Engko nek sentuk terus melayu. Rasa urunane. Ampun. Oh. Rupane elek. Medhit. Pareng iya. Pareng. Yo, Pareng. yo. Akdasmu. Betul. Kowe Patih Handakawana. Inggih, Ki Lurah. Kowe lah. Kowe kale sebo ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggo di 300. Kae, apa memper kae? Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah, Ki Lurah. Kene tak silih. Munduraken becak menapa? Njaluk Kresna. Oh iya. Ngestakaken dawuh. Wong edan batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang ya isin to Werkudara. Kresna kok utangan Ndakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Iki tumenggung sapa iki? Kae malah isih njaluk tumenggung barang kae. Anu kula menika Kowe sasang ngaturke jenengmu sapa? Kowe ngerti to aku sapa? Aku abdi kinasih negara Ngamarta. Aku ki wong duwe derajat arepa batur ning aku duwe kedudukan. inggih. Njaluk dite. Lho. Namung wonten 50. Terus kene 50 ora masalah sing penting namun dadi tumenggung lancar ya. Nggih. Munduraken becak menapa? Njaluk Werkudara. Oh inggih ngestakaken dawuh. Wah, gecek ndase. Buang perkara. Yayi, Wonten paring ngadal. piranana kula nyuwun pamit. Amenggak kamurkanipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu. Ing ngatos-atos mugi-mugi negari Ngamarta mboten wonten rampan menapa-menapa Koko Prabu. Mulih yo lho yo. Hah? Mulih. Mulai piye? Mungsuh awake dhewe iki ora baen-baen. Nek sing nantang karo Petruk mau Sur Mandura, ning bareng aku ngematke Sur Mandura metu pagelaran jaba ora panglik. Lah kok Sinuwun Mandura kok ngawe karo putra-putra Pandhawa. Utamane putra-putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja, Ndara Galukaca, Ndara Tasena. Iki nek aku maju ora aku mungsuh para putra-putra Pandhawa, aku isin, aku wirang. Aku wong tuwa lho, Gong. Nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa, aku isin nek aku menang kuwi dianggep wis sak mestine aku menang. Mula ayo bali. Terus nek bali ngrampungi masalah, ha. Ngono wae piye? Terus nek bali perkarane rampung. Kowe bali ora gawe gelo atine bapak. Ngono apa piye to? Ya mesine bapak iso nampa kahanan iki.
Bapak arep bangun kayangan ki serius lho, Tru. Ora mung gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku sowane negara Ngamarta, kuwi wigatine supaya apa sing dijangka dening bapake kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mulih, kowe matur karo bapak, "Pak, aku ra iso mboyong Pandhawa, ra iso mboyong pustaka Jamus Lima Sada." Bapak iki mung meneng wae. Bapak ora protes, ora nyeneni kowe. Malah mesti bapak mung mesem. Ning eseme bapak kowe ora iso ditebak. Kowe iki mesem lara apa mesem bunga kuwi ora ngerti, Tru. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bunga, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak mung niteni nang ati Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Haning sing maju dudu Ndara Baladewa iku. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe mung anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok kowe mundur ngono. Haning kae iki pepundhenku. Wis rasang mulus pepundhen. Nek pancen anak-anak Pandhawa mbelani karo Baladewa, rawe rantas malang diputung. Aku mungsuh Ndara Garukaca, Ndara Antareja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, pendem. Wis kok tole mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Tru. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo ning omah, ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Wah, yo ngerti-ngerti yo. Mati ki dipitung dadi 3. Mati utama, mati madya, mati nesa. Mati utama, matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tuwa, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Kowe nyawamu metucul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Lebokke swarga tanpa mampir ning neraka. Mati utama, mati utama. Nek mati madya ki Ndara Antasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati 3. Lho, ora glelek. Petruk menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral kok spiral. Piye ora glelek? Ora kok. Awar bali wae. Aku ora penak nek musuh anak-anak Pandhawa. Mungsuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati kok wujute. Aku lu wong mati mbangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang, Tru. Arep diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndek rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati-mati yo. Lho, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora sawedi, aku gandeng nek omong ting plecot. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. Iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku moh nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelekke putra Pandhawa. Nek ra gelem, sikate. Ya. Kowe nek ndi? Ana mburimu. Ya. Tak salin sik. Ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Oke, dan kowe kok traininge sapa ya? Mbah mau semampir ning dol desa ana tak saut ya, Tru. Ngene iki rak trampe nek keran. Oh iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe sikane kabeh. Ya, oke. Ning kene lho. Heeh. Ndara Antasena, iya, Tru. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedhakan iki kok panjenengan mandeng kula kok kaya nawung duka. Kowe tak takoni to. Nggih.
Kowe wani karo Siwa Mandura ya. Oh nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap padha sekecap mangsuli pengendikaning Siwa Mandura. Leres. Mul kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Kowe ora iso njaga marang derajat lan martabate para Punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo Punden Mandura. Petro mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak leboke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petro. Kok ayo kok. Sik weteng kula rek. Wetenge loro. Aduh. Kenapa tadi mau waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni. Jam omongan sik terus. Diulur wektune kok nek mari asikate terus. Oh iya, iya. Ning tenan lho. Iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki terus? Waduh tak jagake. Jagake dengkulmu nek lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja ping nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye, kanane piye, awal mulane piye, niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing tok nglandake sampeyan ming bela karo Sunan Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bener. Lah perkarane apa? Nah, nek wonten niku perkarane kula tak ngatur. Kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petro, syaraté Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manu Darma Kusuma sing ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petro ning Mandarawati. Lho, sebabe napa? Mandarawati ke Taman Pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancol galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Ya nek Kresna tenan, nek Kresna palsu pun selak sak piturute. Ngandhake nek Ndarawati ora ketaman Pegebluk, Ndarawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titising dewa. Kok ketaman Pegebluk niku tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku udung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Sinuwun Ndarawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho iki bener. Wah ning Sinuwun Mandura wis ora sranta. Petro kantong bolong Bagong ketibal 17 pengelok nyolok mripat. Mung kere mung batur. Wani marangi Prabu Kresna. Bagong mboten wangten wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangira Sinuwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petro bali. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong melarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo cengele. Mangriye. Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten napa-napa, kula lakoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh ning alam padang niku mergo Semar sing mijekke ro bakso Simba. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan-tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula durek ngoten iki kula ora tresu. Ha coba sampeyan sakniki nek mlakunekke Antasena, anake Werkudara. Wong drogak-drogok. Unah-unuh ngalor ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Ora nek pancen lakone ngono kuwi sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah kene panjenengan iso menggalih. Rada penak weteng ki, Truk. Mari kok. Mari.
Tak nggo ngentut matus. Ilang angine. Wis waras. Waras piye? Sikat saiki. Wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora mung iki. Ndoro karo kanca, ndoro kanca bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora senengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ah, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu? Lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora mung aku. Sinten? Kakang karo kanca, Kakang Antareja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren itu. Migeno ini pacul sirahmu men mudar sampe. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Tru. Cengengesan ora sembotole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garwaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah treh modar. Oh diajar kok ora males. Mergo ngenggono kowe batur, kowe bekti karo Bendara. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Kuwi lah gleleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sumut iki tak peres metu banyune iso nambani wong loro nggo uripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Tru, mbane wirawiri kon netel wae. Sing didedel Sumute kuwi. dadel dengkulmu atos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikai variasi, Tak kira nek templekane. ora templekan Bagong. Nggih, Pon, nggih, Pon. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weli, aja dikapa-kapake aja males sakarepmu nggonmu medeni Kakang Garwaca. Nek kowe diajar aja males, siap. Tenan ya, Truk. Oke, pun kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampean bantu ning ketoke mung ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampean ambles bumi, kula ora iso ambles bumi. Lek nyeluk piye? Bagong kon gendruk lemah ping 3. Kok aku jedul. Gong, paham. Ngono ya. Nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo? Menjajal kok, Mas. Wong edian ora. Wah, ya dijajal ya, Tru. Ha iya. Kok wis di ngonok-ngonoke ra metu, ha to? Geton aku. Ha iya. Wis dimulai kon ngonoke ping 3. Di ngonoke ping 3 ra metu aja meng kesel tok, ha to? Ha iya dengul. Teko ngene. Menek ndoro karo kanca ndoro aja tekan kene, tata-tata go. Heeh, pakaryanmu kowe nek kowe dipolok, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendem, Diuripke. Wis aku tak nemburi aku penonton saiki. Penonton piye engko nek ndoro karo kanca ngantem kowe aja nesu lho kok. Aku ra entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati aja males. Ora. Engko aku tak gedruk lemah ping 3 ndoro sira metu. Ya. Tenan yo Le. Heeh, tak jagani terus tak jagani. Yo tak tompo. Gus bekti kula, Den. Yo Bagong tak tompo. Nesu tenan iki, Tru. Nesu tenan iki. Manteng kowe tanpa kedep. Tata-tata lho, Tru. Yo. Wis siap-siap lho Gong, gedruk lemah ping 4 ping 3. andang lali ora. Ping 3. Heeh. Wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe, Den? Gitu. Nun, Aku tak takon karo kowe. nggih. Wangsul ana pitakonku. Oh nggih mesti kula wangsuli wong kula namung abdi. Kowe wani karo Siwa Mandura ya. Nun, Kowe wani karo Siwa Mandura. mangkene menden. Wani kula menika dasaripun rasa kakian gunung tanpa guna. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo wani karo Bunden Pandhawa. Wani karo anak-anak Pandhawa, Petruk, aku ora sudi nek batur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora? Nek kula bangga mesti wae aku mento karo kowe. Nek kula mboten bangga, mapano ngene Petruk. Ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Mirang-mirang Bunden Pandhawa. Pancat pundakmu tak untir, gulumu tak gimbol dasmu Petruk. Truk.
ora wani lho, Truk. Truk diweling ora wani lho. Menengo trawat iki menengo. Mangriyen, Den. Kula mangunek-unekke napa-napa mboten napa-napa, Den. Kula tampa kanthi ikhlas jur kula menika batur. Kula nika pelayan panjenengan. Ning tembung sampeyan sing pungkasan niki wau teng ati kula kok kaya bajra lungit nyocok teng rasa. Petro, nek kowe bangga mapanut pancep pundakmu, tak gembol ndasmu. Nuwun sewu, Den, kula niki wong tuwa lho. Kula niki wong tuwa. Sampeyan niku ora asana sakuku irenge umure karo Petro. Kok sampeyan ngendas-ndaske kula? Apa wis apik? Apa wis bener menika sipate anak Werkudara? Aku dadi kaya ngene akanmu. Napa ya, Truk? Cewek menengo. Ini kula lara, Den. Sampeyan cilik kula itik-itik. Bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono. Bapakmu Ndara Werkudara wis satriya. Sing wis wisuh gedhe menungsa pinter mawon ning ora tau nyuarani Mitra kaya ngene iki ora tau. Ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuarani Mitra. Mitra wedhos nanti ora tau. Apa meneh Ndara Werkudara gunake ndase Mitra ora tau. Niku Pandhawa. Mbah critani mbahmu niku ratu-ratu ning jagat. Prabu Pandhu niku ora ana ratu sing wani karo sinuwun Prabu Pandhu mboten wonten. Ning karo Petruk tresna. Karo Petruk sayang. Nek dadi putune cangkeme elek. Mau sampean biyen ora ngerti, mau sampean yo isih bocah. Sampean yo isih bayi. Dadi sampean ngunekke kula Petruk gembol dasmu. Sampeyan niku le nunggoni jaman dijedi teng Kawacandra di muka sapa? Aku. Nanti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijo liblas. Niku labot-labot kula karo sampeyan. Lha dina niki ati kula lara tenan. Kok nek ajeng Mang Potol sirah kula Mang Potol. Embane kaya dene timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene kula diglundhungi mesti memek. Mesti modar. Nek apa to gunane Petruk nek pancene ora dienggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Nggo Mang Potol. Ndak selak Potol dhewe. Mang Potol. Kula ikhlas ning kene iku. Nek nganti nyawa kula ucul saking raga mapan teng swarga teng rika ketemu kalih Mbah sampeyan Prabu Pandhu. Lho Petruk kok wis mati. Empun. Kena ngapa to? Entek batrene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah, mboten luput. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Wong iki nek cerdas ngene iki kok. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo wis lawase urip ora tau iso nangis. Wong anakmu opname kowe nanggap dangdut kok. Dungkulmu mlocot ora. Kowe iki wis lan dirasa sedih kok iso nangis ya, Cak. Mripatku tak culek dhewe. Nganti brebes metu apa luwe. Terus Ndara Gargoto tak tangisi, raine saya pucet, aku saya mempeng. Mesti mikir tenan Ndara Gargoto. Bareng aku ketok terus tak ulungke sirahku dhewe saya gemeter. Telapakane tangan kemringet, nervous. Gayamu. Nervous ya apa? Panganan. Wah. Radong. Nervous kok panganan. Brubut maju. Sukses rasa gedruk lemah ping 3 rasa. Andara tosen mau welinge ya pokoke kok gawe wedi ngono to. Heeh. Nah,
saiki didum. Apane? Lho gaweane. Maksudnya? Aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Isih siji. Ora adil ora apa-apa, ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe ya dikon bapak. Awak kaya arep masuk angin ya, Tru. Gelem ora, nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ono Tru, Antarjaya Ampun ning kudu nyambut gawe. Piye carane? Okol ki ora bakal menang karo akal. Lho cara aku iki mau durung karo arep muntir guluku tak lawan nganggo akal, tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu duwe akal kok. Aku ora iso mikir, Tru. Wong siraku gedhedhuk. Siraku gedhedhuk apa? Gedhedhuk tembok banter banget. Aku ora iso gagar otak. Sebabe Ora duwe otak aku. ya duwe. Cilik. Cilik jengkulmu melocot. Ya, aku tak ngasuh ning isor wit kae nek wonten aja tekan kene wangsuli. Petro nanti Bagong. Ngopo golek Petro? Arep tak pateni. Lho, wani ora. Brus wah rame nek kowe perang. Rame cengelmu kowe. Seneng nek aku modar. Wah, bombong kok krasa. Bombong kok krasa. Ya wis ngono wae terserah arep apake sak karepmu. Aku tak ngasuh kesel aku. Tru. Ngono aku disembur. Habis carane aja disembur. Wong kuwi nganggo akal. Duh. Antarja jedul tak takoni. Madosi sinten, Den? Petro mboten wonten. Tru. Nyemelangi. Lho kok malah rene to kowe iki? Rono to? Aku wedi. As. Kono. Engko kowe jajan. Ora. Aku lho tak jajake lho. Iya engko. Sangune semari sih 150 jo kuwate. Ora nggo jajan ora. Kok kuwatir tak lindungi, Tru. Ya. Nyambut ngono iki aku seneng. Heeh. Amos Suramrata, Jayamrata. Rasa sumbar. Rasa sumbar ketok iku iki wong meneng ning menangan. Ketoke. Ketoke kok kalahan. Usuk kalah menang pokoke gleleng lho ya. Ya, antenane kae, Tru. Ya. Ira mayit. Jedul saka njeron bumi. Dara Antarja. Iya, Bagong. Enten apa kok pasuryane abrit? Bar ngunjuk anggur napa? Ora. Kok abrit pasuryane? Aku goleki Petro. Non, Goleki Petro. oh, Petro iki ngeyel kok kandhane. Tru, sing golek iki kowe. Wah, jan wak pancal raimu tenan. Wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku iki nutupono. Aku ra ono, aku tak slametke. Tok aku ben leren. Lah rak ngono. Ya. Bairono. Bairono. Petro ora ono, anu mboten wonten. Kowe mbudheke aku. Kowe bareng bukan karo Petro ning kono, padahal aku ora krungu. Wah, Tru, krungu e, Tru. Ora tak cuwek matamu wis wis. Kono Bairono omong nek kuwi mau swara radio. Oh iya. Niki wau radio. Gelombang FM. Gelombang FM Bagong. Non. Bagong ndi? Kok Bagong Petro ndi? Tru, Ye, sing goleki kowe ta. ana kleru le omong. Satria kok kleru ya, Tru? Ah iya. Ada, Tru? Ora soro-soro. Ada, Tru. Lali ya aku. Madosi Petro. Iya. Terus ajeng mana pake? Petro arep tak ajar. Lho. Petro niku wis lulus e. Lho, Kok arep dibelajari? tak jelak tutuki sirahe. Bumi goncang-gancang langit kelap-kelap. Biar lintang kang kumedhap. Titi sono madya ratri lumrah gandaning puspita. Ilir-ilir. Ngapa kowe guyu Antarja? Monggo ora kaya kowe. Kahanan kaya ngene kok isih iso banyol. Sekarang bagus dawane banyak ya. Hah? Karemu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petro. Terus aku ya tok katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora aja. Lho.
Jo sapa? Jo ki jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang Antar ngono ha. Metik apa ora kowe nek Antar? Wah, omongan karo wong kaya niki malah mumet silaku. Ngombe obat. Kuwatir. Aku nggawa Apa? beli kita. Hus. Bel kita. Bel kita iki cangkem. Mangkel aku. Ngombe iya ora? Apa aku golek Petro? Petro pokoke ora arep kena digoleki sapa. Petro takon ngaso. Aduh, Petro wis mulih. ngaso apa mulih? Mulih. Mulih apa ngaso? Ngaso. Molak-malik ora. Korene Petro. Ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepanangi karepe Antarja. Ha wis kena aku malang kene kok. Anggap aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo Sing tak dene apa ojo? ora minggat, ora ngerti kerjane Antarja, sembur melonyo awakmu. Wis aku sik sabar. Sabar, bahaya iki. Nek ra jaga jarak semene nek cuh ngono kena aku melonyo tenan. Cilaka aku. Ngopo mundur? Ayo ndelok jarak. Kok nek ngidoni aku tenan, aku iso melonyo tenan kowe putu loe. Aku meh wong biasa. Ning ngene, Jo. Iki wis dadi anteping tekadku. Aku tetep kudu mbelani Petro. Yen kowe wani karo Antarja, Sing tak wedeni apamu? maju mrene. Katon ora idu. Ora. Gak aku nek idu. Aku gelem maju ning ora idu. Ya ora. Nek idu gak lho aku. Ora. Mungkin nek idu adoh banget. Aku nek idu mak menadak. Arep ngopo kowe? Jo, Apa? kowe ngerti ra aku anake sapa? Lho kowe iki anake Semar. Ah, pinter. Semar iki sapa? Semar kuwi Radong kowe. Semar ki Sang Hyang Ismanta. Kok bandem rek ngapae, Tru? Hah? Hah? Ada no? Ismaya. Hah? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Nguku warat lho. Bapak ki titisane Sang Hyang Ismaya. Kowe kakane Bathara Guru, Jo. Dadi bapak ki asline dosen. Panggilan. Ora ono Bathara dosen, goblok banget iki. Bapak iki kakane Sang Hyang Guru. Ono terus kaya aku nek matur kamu lho ngono. Oh ya. Bapak iki kakane Bathara Guru. Bapak iki dewa. Bapak iki kesektene asline ora ana sing ngimbangi. Ning bapak iki ora tau sombong. Bapak iki ora tau apa. Bapak iki mondok menggunakan ilmu padi. Tegese apa kuwi? Ilmu padi kuwi nggo nambani wong ngeleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Jadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak Dijaya ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja. Yen anake kaya Gareng Petro Bagong iki ya dikai aji-aji Jaya Kawijayan. Ming melinge bapak Gareng Petro Bagong kowe tak wene aji-aji iki ampuh kegilo-gilo. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu gunake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani Kakangku Petro karo aku wis ra iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane iki kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak toke. Tak toke jo. Ayo kaketokno. Rekoso ning wali talenan iki lho jo. Sing arep toke iki apa? Aji-aji Jenenge Ancel Galeng. Petro ki arep semangkean, apa-apa dibandem. Waduh, kenangi bakul es. Mudar. Kenangi gelase. Hah? Dadi nek aku gelem
Ngatek Ajil Jaya Kawijayan nginameng kowe. Cil. Tanganku iki sawangan, Jo. Tanganku iki sawangan. Ki tlapak aku ki nek saya abang, kowe sing elek tak dumukke nang dadamu. Ora jemblong tekan geger, aja cundang bakong. Wela. Ora wedi kowe. Gugu karepe dhewe. Sawangan iki tlapak. Iki neng prapatan wae gawe geger wong sak jagat. Tanganku iki tak acungke ngene iki abang. Nek ana montor ora mandeg mesti disemprit. Cah kae kesuwen ora rampung-rampung. Iya kok sik. Nyoba apa piye? Njajal apa piye? Oh, kuwi rungono keprake wis banter banget wis. Rungono. Iki nek nganti tak dumukke nang dadamu. Aji Sasra Wirayang paringane Sang Hyang Ismanta. Ora jugruk dadamu aja tundang bakong keparate. Dare.